Nggih sembah nuwun Mas Jarwo. Para sedherek budaya nika kadang-kadang gedruk satria muda genot dandan sampun rampung arsa badhe marak sowan caos beksa panglipur sawetawis wilujeng hamir sani. Nuwun sumangga nuwun matur nuwun.
Paman cancut tumandang ngalang kawus dadi awu kobong gedhe jroning praja
Para susana budaya menika kadang-kadang gedruk satria muda nggih hamba barbeksa sawetawis wanci badhe lerem kasuwun setunggal lagu dulu Mas Jarwo monggo kaaturaken panjenengan matur nuwun. Nggih, sembah nuwun. Nggih, kudu brikanca saking gedruk satria muda. Kene si Vindi nggih. Iya, Om. Masih terhibur bareng Valen Nada Music kerja bareng dengan teknik The Professional Audio Sound System. Lagunya apa, Vin? Banyu langit. Oke, Banyu Langit. Nggih. Kunjuk dumateng keluarga agung ing Kedung Rawa langkung-langkung keluarga agung Bapak Tulus sekeluarga. Estu tasih ngaturaken gunging panun estu anggenipun nderek hanyang goyong sesarengan dalam rangka tasakuran saking keluarga agung Bapak Tulus sekeluarga. Kepareng monggo Mas Valen. Nggih. Selamat malam semuanya. Masih bersama Valen Nada. Ayo joget kabeh. Suara angin, angin sing ngeriduan.
Tasih para pemirsa keparengah kelajengaken amirsani saking Gedruk Satrio Muda.
tanpa mundur maju lan tangguh kondo arum cahyane angang umum cuduk tembang menur kalem sekar malati bragas kaya pinolas pindho golek kencana tambene kang amolas bakal lara asmara pakuri rama lombok galak-galane yoke slendra patet saka uga dadi sarana manunggal lahir terus sing batin terus maju tanpa mundur maju lan tangguh bondo arep cahyane angang umum cuduk kembang menur kalung sekar malati bragas kaya pinolas pindho golek kancana tebene kan ngamulan bakal lara asmara abang
Oke, tasih atur panglumpur lumantar Valen ada musik the profesional lagi dibuat tasih ngrenyangi beri konco saking Satrio Muda paguyuban seni reok budaya. Nggih apa Lin? Goyang dua jari om. Oh, goyang dua jari. Tapi Nggih. berdua. Oke, sama Mbak Sama Vindi. Mbak Vindi. Nggih, kene Vin